Hancur, hancur, rusak, rusak, wes, wes, wes. Hancur, hancur. Hancur, hancur, wes. Mau, wes. Oke, mic cing, mas. Oke. Ora iki, mas, emosi iki, mas. Wes, wes. Halo nih, sapa to bulbul? Wes tenang sih, teko tenang, sabar, terang no, nopo. Ngene lho. Piye? Wah, aku mulai pro jadi sangat Permo dadi wah biasane di setengah jam saiki durung jam. Dalane bolong kabeh, rusak kabeh remuk. Motor pe remuk. Motor pe remuk, aku pe remuk. Piye, kabeh ya akeh. Lah nek ngono terus piye tang jawab e? Abul de bese. Gue Mas ya. Wah. Lu ini lagi, emosi ini lagi. Kenapa, kenapa? Ya, mulai kalau jadi kerja jalan rusak jalan remuk motor itu hancur biasanya sak jam setengah tekan rong jam terus piye ini kuwi pokoknya gak ngerti toh nek dhewe iki ono layanan aduan jalan rusak lho lho kuwi nggo apa mas dinggo nglaporke nek dalane rusak lho kuwi kan aku ora ngerti iki dalan apa dalan sapa kan ora ngerti jalan kan ono dalan provinsi ngono ono barang aku ora ngerti dalane sapa lapor mbek sapa HP-mu api ra tau mbok buka to mbul lho ora aku dibuka sing ngono iki cilik tak duduhi aplikasi sing jene piye apa jari to tarine piye ne kuwi wis awak mas wingi kae ono wong BU sing ning kene jago terus yo ono sing sambat koyo kuwi kuwi rusak dan piye-piye lho dan nanti terus nerangin nek aku nek ana aplikasi informasi dan lain tunggu nonton ki mau kuwi statusnya dalam provinsi mau dalam kabupaten mau dalam nasional oh lengkap men ya ono ono buka ono nih gue sistemnya www jajal mas ya apa mau www DPU Bina Marga terus Mencipta Karya Provinsi Jawa Tengah terus nah ngono kuwi ana fitur kabeh komplit jebule aku ya wingi cak jajal buka-buka pas aku oprei dodolan deh ternyata wingi pas aku mulai desa dalanku ya elek tak laporke ya ditanggepi oh iya mas buka kok desa kuwi cak jajal ya mas ya wong ngene kuwi ben mulai pro dadi ngene kuwi ajur aku niki Yes, yes. Ah, wis to, Bu, wis buka to. Oh iya. Lah kuwi ning kono ki ana fitur. Ngene lho, Mas, boleh, Mas. Provinsi, dalan kabupaten, dalan nasional. Nah, ning kono ana sing dienggo ngadoke dalan kuwi, dalane boleh sapa, ana gambare barang to kuwi. Oh, berarti laporan ning kene iki iso, Mas ya? Iso, lha kuwi ora mung trimo lapor, tapi kuwi nonton kuwi sing boleh wati dalane gone sapa. Oh, alah. Mane mati sih saiki ya. Iya, ngerti ngono lapor pake ni wae, Mas. Iya. Oh, alah. Kami to duwe HP iki aja mung digo YouTube kan to. Digo TikTok kan to. Iya, Mas, ora mudeng, Mas. Wah, ngene iki yo. Giliane bareng. Bermanfaat lho iki lho. Oh. Kuwi lho Mas, Mas. Jajal saiki engko sesuk nek mulai desa. Aduk no, direspon apa ora? Oh iya. So, mesti kan direspon. Iya. Ora direspon. Cuma nggak sistem koyo ngono api-api nek ora ono tidak lanjut. Iya, ben dalane api masih ki Mas Mas. Api konten to. Iya. Boleh mati. Ono sing rusak, ono sing api. Iya, Mas. Tapi yo dhewe duwe prasetya dudu ngaporke sing dhewe gunake juga. Oh iya. Bisa Mas, bener iya Mas. Mas, gue udah masukin mas ya. Ya, wes. Pokoknya dua BC gue ke sini. Wah, dua BC lama nih. Ya, wes mas. Pokoknya sih hati-hati, we. Ini jalan. Ya, semua udah mas ya. Iya. Apa sih nemu solusi ini mas? Nana jalan-jalan yang rusak. Yes, ini mas ya. Semua nih mas ya. Terima kasih lu mas. Oke. Lalu lagi mana sih?
Bayar sih. Oh, yo, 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 yo,